Reply Music. Satu lagunya ada Top-Topan. Spesial buat mas-masku, para sinaman-sinaman di depan. Tak coba keteloro, wes tak coba jaga tresno. Loro sing tak jalari ora tak rasake, senadyan aku ngerti kowe liyane. Coba kowe ono ning posisiku, apa kowe isih kuat atimu? Sakit tok larani ning saben dinoku, kowe ra ngrasa kok malah suloyo.
pokok